Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladziina laa yarjuuna liqaa'anaa laulaa unzila 'alainal malaa'ikatu aw nara rabbana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa 'ataw 'utuwan kabira. Yauma yarawna al-malaa'ikata la busyra yauma idzil mujrimiina wa yaquluuna hijran mahjura. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa qala alladziina lan ngucap sapa alladziina wong akeh la yarjuna kang ora arep-arep ora meyakini sapa alladziina. Liko ana ing ketemu ingsun. La yakhafuna tegese ora kuwatir sapa alladziina al-ba'sa ing anane tangi sangka kubur. Wong-wong sing yakin ra bakal ana tangi sangka kubur iku komentare laula unzila alainal malaikatu. Laula unzila mbok yo den turono, hala unzila mbok yo den turono alaina ing atase kita sapa al malaikatu malaikat. Fakanu mongko ana sapa para malaikat rusulan iku pira-pira utusan ilena maring kita. Awnara to ningali kita robana ing pangeran kita. Fanuk baro mongko dikei kabar kita. Dikai kabar bi anna Muhammadan kelan saten Muhammad itu Rasulullah iku utusane Rabbuna. Qala dawuh sapa Allah taala laqad istakbaru fi anfusihim. Laqad istakbaru teman-teman sombong sapa ngakeh takabbaru tegese sombong sapa ngakeh. Fi anfusihim fi sya'ni anfusihim ing dalem awake utawa tingkahe awake kabeh. Wa atolan lajut sapa ngakeh sapa tegese lajut sapa ngakeh utuhan kelan lajut kabiron kang gedhe. Wong-wong sombong kabeh bitolabim kelawan golekine wong akeh. Nuntute wong akeh ru'ya tawahi ing ningali ning Allah Subhanahu wa taala di dunya ing dalam dunya. Wa atau bilwawi kelawan wawi ku ala aslihi ngatasé asline atau pancen nggih nakis wawi. Bi khilafi itiyan lan badane lafat itiyan bil ibdali lan digenti ya fi Maryam ing dalam surat Maryam. Yauma yarawunal malaikata ing dalam dinane ningali sapa ngakal malaikata ing malaikat. Fi jumlatil khalaiqi ing dalam barengane pira-pira makhluk yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wa nasbuhu tena sapi yaum bi uskur atau biskur lan lafat uskur. Muqaddaron hale den kira-kira ana uskur yauma yarawunal malaikata. La busyra iku ora ana berita gembira iku mujud, ora ana kesenengan iku mujud yauma idin ing dalam dinane yauma yarawunal malaikata. Lil mujrimina kedhe pira-pira sing dosa. Manane mujrimin ayul kafirin tegese pira-pira sing kafir. Bi khilafil mukminina kan berbedane wong mukmin, falahum mongko iku di al mukminun al busyra ta berita gembira bil jannati kan bus warga. Wa yaquluna lan ngucap sapa kufar, ngucape hijra mahjura, utawi iki wis ketutup sangka kaapian. Manane hijra mahjura pokoke hijra nu ketutup, mahjura nu dihalang-halangi. Pokoke saiki wis ketutup sangka kaapian. Ngucap ngono ala adati mengatasi adati kufar di dunia ing dalam dunia. Idza nazalat nalikane tumurun bihim kan kufar apa syiddatun apa kerepotan. Ai iwazan ma'adan to autan ma'adan tegese perlindungan sangka barang sing elek. Ya saiduna karepe njaluk perlindungan sapa ngakeh minal malaikat sange malaikat. Kala dawuh sapa Allah taala wa qadimna ila ma'amilu. Wa qadimna nyuguhna ingsun. Maksude wis menyuguhkan ingsun. Amit ta tegese wis nyejo ingsun, maknane wis dhisikno ingsun. Ilama maring perkara amilu kang lamar sapa kufar bin amalin sanging amal, minal khairi sanging apik. Kasodakoten godine sedekah silaturahim lan silaturahim. Wa qira defen lan mulyana tamu. Wa qira defen lan mulyana tamu. Wa ighatsati malhufin lan nulungi wong sing susah utawa butuh pertolongan di dunya ing dalam dunya. Wong-wong kafir ngamali tak dhisikno piwalese ning donya. Akhire ning akhirat faja'al nabi. Mongko gawe sapa ingsun ku ing amal tak gawe habaan ingkang dadi debu mansuron sing ditebarno. Atau fata morgana iki. Wa utawi al-haba al-mansur iku ma perkara yura kang den ningali apa ma. Fil kuwa ing dalam pira-pira jendela alati kang alih kang ngatasi al-kuwa asamtu te srengenge. Ditingali kalbubari kok dene onane debu al-mufarraqi kang beterbangan. Ai mislahu tegese khalis padane al-hubar al-mufarraq fi adami nafi'in dalam ora anane manfaat bihi kelawan iki. Iki amal maksudnya istilah sawaba krana ora ana ganjaran wujud fihi fi amalil kufar li adami syartihi krana ora anane syarate amal.
Wa ijazauna lan den walas sapa kufar alaihi ngatasé ngamal fid dunya ing dalam dunya. Ashabul jannati te pira-pira penduduk swarga yauma idzin ing dinane kiamat, yaumul kiamat ing dalam dina kiamat iku khairun wa apik apane mustaqarron, apane nggon netepe. Minal kafirin dibanding wong kafir fid dunya ing dalam dunya. Wa asanu lan luwe apik apane makilan dadi nggon turune, nggon santene, nggon turu awane. Minhum dibanding kufar. Mau diuqa ilatin tegese panggonan nggon turu awan fiha ing dalam jannah. Wa ya te qa ila iku al-istirahat iku istirahat nisfan nahar ing separone rino. Fil harri ing dalam musim panas. Wa khidalan ten alat nindalika sanging mungkon-mungkon dawa asal makila apa ing kidul hisab apa selesai hisab finis sinahar ing dalam separone rino. Kama kok dene perkara waroda kang tumeka apa fi hadis ing dalam hadis. Wa yauma tashaqqaqu la ing dalem dinane suwek apa asama ulangit. Kulo sama ing saben-saben langit. Suweke bil gomami kelan anane mendung azab. Ma'hud sartane gomam, maksudnya mriki gomam mendung azab. Wa te gomam goimun iku mendung abyadu kang putih. Wa nuzilalan ten turuna sapa al malaikatu malaikat ning kuli sama ing lan sanging saben-saben langit. Tanjilan kelan turun tenan. Wa te yaumul kiamat idin kiamat. Wa nasbuhu ta nasabe iki la dawuh wa yauma tashaqqaqus sama. Iku bizkur kelawan dawuh ukur. Muqaddaron. Wa fikiru atin bitasdi di sini tashaqqaq. Jadi wa yauma tashaqqaqus sama. Jadi saksine ditasdid. Wa yauma tashaqqaqus sama. Wa yauma tashaqqaqus sama. Ditasdid di sini tashaqqaq. Itu minta kan ngira asalnya fil asli fi ukhra ing dalam wa fi ukhra ing dalam kira asing liya wa nun zidu. Binuna ini kelan nun loro. Wa yauma tashaqqaqus sama'u bil ghamam wa nuzilal malaika wa nunzilul malaika. Binuna ini kelan nun loro sing asaniyatu sing kedua sakinatun mati. Wa dumulam lan dumailam karuan muga boten wonten amil nasib jasin wa nasbil malaika lan nasbi malaikat. Maksudnya wa nunzilul malaika tanzila. Wa nuzilal malaikatu tanzila. Wa fi qira'atin berarti wa nunzilul malaikata tanzila. Al mulku yauma idzil haqqul rahman. Al mulku utawi kerajaan yauma idzin ing dalam dinane iki. Al haqqu iku dadi barang sing nyata sing mesti lil rahmani kedhi Allah sing rahman. Lai syiriku ora nyekutoni hu ing Allah fihi fil mulki sapa hadir wong siji. Wa kana lan ana apa al-yaumud dina yauman dina al kafirina atase kafirane ku asiran ku angel banget. Bi khilafil mukminin kan berbedane wong mukmin. Wa yauma ya'addu dzalimu ala yadihi yaqulu ya laitani takhassu ma'ar rasuli sabila. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Pun kula terangaken terus niki nunjukno nak agama niku ya agama. Agama niku gadah khayal. Terus agama mulai zaman Nabi Adam ngantos samangke ngantos jemben dugi kiamat. Niku wonten khayal. Khayal niku jenenge padha tapi cara keyakinan mboten padha. Misale ngaten. Keyakinane tiyang Islam Kanjeng Nabi Muhammad diutus lewat malaikat sinten? Jibril. Tapi wong kafir ora kurang pasal. Ya nek pancen tenan ana malaikat, ya malaikat iku muncul. Muncul ketok di permukaan terus ngumumno nek Muhammad itu resmi utusane. Gusti Allah gak kurang ajar lha kok istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira. Utawa awan-awan robana, pancen pangeran muncul ning permukaan terus ngumumno nek Muhammad iku rasule. Nek ora ya aku ora ngandel, soe Muhammad bodoni. Iku jare tiyang-tiyang napa kafir. Dadi nek cara istilah tengene surat Isra, autus kita sama kama ja'amta alina kitaban au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Au yakuna laka baitum min zukhrufin au tarqa bisama. Walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alina kitaban nakro. Tingatan ya rumono iki terus sampean benak dadi kiai dadi wong saleh iku ora kagetan. Tiang-tiang kafir percaya anane Allah Subhanahu wa taala. Yo yakin tenan nek sing gawe langit bumi ku apa. Cuma ketika Allah milih Rasul Muhammad mereka janggal dan ingin memastikan nak Rasul iku diumumno pangeran dhewe. Iku disebut apa al-ta'tiyah billahi wal malaikati
Qabila. Jadi kanjeng Nabi diapit Allah, misalnya kanane Allah, kirine malaikat, terus dimaklumatno untuk SK. Nak dekne iku utusane Allah, kudu di atas materai. Lho iya yang kafir wis pinter. Walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban. Jadi Muhammad kalau iso terbang ning langit, ora kok sekedar terbang medun nggawa kertas berstempel resmi. Nak dekne rasul. Jadi wong kafir ya mati mulai jadi berengkel tapi napa mati. Wis mati ne walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nakro. Terus kanjeng Nabi kan dawuh teng pangeran kul subhana rabbi hal kuntu illa basyara rasul. Mulane dari sini ulama itu ngambil hujjah. Kebenarannya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sing paling roh iku ulama. Carane piye? Kudu anti keramat. Keramat iku ana tapi kudu mbok anteni. Perkarane nak setiap kebenaran iku butuh amrun khariqun lil adat. Irungono ya, nak sampean menggal kata-kata kula dadi ruwet. Kula baleni malih iki. Kowe nak kepengin bela Kanjeng Nabi Muhammad iku nganggo manhajul ulama. Carane piye? Agama ku mbok bela mbek akal sehat, aja mbok bela mbek keramat. Keramat iku amrun khariqun lil adat, barang sing nyulayani napa? Adat. Iku nak digawa nabi disebut mukjizat, nak digawa wali disebut napa? Keramat. Mergo nak mbok bela mbek keramat iku wong kafir malah nuntute aneh-aneh. Iku Kanjeng Nabi kon teko bareng malaikat utawa bareng Allah terus dimaklumatkan, diiklankan bahwa beliau itu roh. Itu kan tidak mungkin terjadi. Siji Allah ra iso didelok ning dunya. Utawa malaikat yo ora kena didelok. Ora kena didelok ngeten nak dawuhe pangeran. Walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan wala labasna 'alaihim ma yalbis. Dawuhe pangeran niki rumakno iki pentingnya akal. Umpama Allah mengutus malaikat dadi rasul utawa rasul itu sangka jenis malaikat misalnya Jibril. Engko Jibril yo mendo dadi manusa. Kula baleni malih. Umpama Allah ngutus Jibril iku yo tetep mendo manusa. Mbok dadi kaya roket ra gelem ke Jibril. Pokoke dadi maksudnya malaikat Jibril itu gengsi kan maksudnya kan yo ra gelem. Karena semua ahli hadis sepakat Jibril itu nak mendo sahabat itu mendo Dihyah al-Kalabi. Nggih, sinten mendo Dihyah. Kok ganteng-gantenge sahabat itu Dihyah al-Kalabi. Tak satu pun tarikh sing nyejarano Jibril mendo Bilal, paham? Dari sapa Jibril gak dene apa? Gengsi. Kabeh riwayat itu nyeritakno nak Jibril mendo sinten Dihyah al-Kalabi. Kok ganteng-gantenge sahabat sinten Dihyah al-Kalabi. Ora ana sejarah Jibril mendo sinten Bilal. Nah, contoh wong saleh iku ora gelem menawa rugen mergo meneh. Mon. Lah anak mendo wong, mendo kaya Dihyah utawa kaya wong kok wong darani Jibril ya menungso. Walau ja'alna rajulal. Walau ja'alna malakan. Iki la ja'alna rajulan. Nah, sampean tanglet, yo ora Gus maksude ku Jibril sesuai bentuk asline, entek bumi. Jibril niku bentuk asline niku nak diceblokno teng bumi ra kuat muat. Jadi sirah Jibril ning langit, sikile ning bumi ora kuat. Lah nek ngono ora sida ana nabi, ora sida ana wong kafir, mergo Kanjeng Nabi ora wis nabi, top-tope makhluke Allah. Niku roh Jibril kesempet. Go nabi nate kepengin roh Jibril bentuk asline, Jibril dielingno. Ya Muhammad innaka la tutiku dzalik, kowe ora bakal mampu. Ora, aku penasaran aku kancamu ora tau roh bentuk asline. Sampai 3 kali. Bareng Jibril pemanasan, tangannya dicekel langit, sikile itu nembus bumi, kan Nabi kesempet. Berarti kan gelem ra gelem kudu koyok manusa. Nah koyok manusa didustakan yang sama. Mergo dianggap manusa. Nah tetep Jibril ra sidono rasul-rasul lan mergo mati. Ayo bingung no, jalukane manusa iku bingung. Lah mulane ana dewa-dewi. Terus wong Cina darani dewa, kok wong-wong darani wong Cina, wong India lho. India darani dewa Wisnu macam-macam. Pokoke kabeh agama itu khayal dhewe-dhewe, sitok darani ngene, sitok darani. Wong kafir lah istilahno ya unzila alinal malaika, kita dapat kabar dari
Pertanyaannya kan ngene lho, wong kafir kok ora malaikat, wong ora iman kok nyebut malaikat. Jadi ini duwe versi dhewe, malaikat ku sapa iki duwe versi dhewe. Mulane agama iku aneh, mulane buta ulama. Kula baleni malih. Lana agama ora iso dibela mek keramat, kudu dibela mek akal. Agama li kaum yakilun, li kaum yatafakkar. Lah carane bela mek akal piye gampang ngeten carane tak warai. Kula tanpa takoro filapun. Anak hujjatullah dari cara Islam Abdul Qadir anak hujjatullah aku hujjah pangeran kabeh ulama udah dihujjai pangeran kok sing mubasarah mek manusa ulama. Misale ngeten. Tak warai ya ilmu mantek sing diridani Allah. Kanjeng Nabi ditantang wong kafir. Mat nak kowe pancen parek pangeran tenan. Saiki Amr bin Lu'ay pokoke sok mbambahi Kanjeng Nabi sing dhisik. Amr bin Lu'ay sampai sak mbambahi dhisik. Iku tangekno, Mat. Nek sebut tangekno nenek moyang kita, leluhur kita tak takoki. Kowe iku rasul tenan ta ora? Bagaimana berita di alam lain di sana? Kamu itu diakui ndak sebagai apa? Rasul. Mergo wong mati dianggap wong sing roh alam. Terus ketika Kanjeng Nabi ra iso wong kafir keplok, berarti Muhammad gagal. Paham ya? Ora iso mbuktekno nek dekne para pangeran kabeh karepe mustajab. Pertanyaan cerdasnya gak ngono mestine ngene. Nak kowe bela Nabi Muhammad, mestine sing wong kafir jadi tersangka ngene, dibales ngene. Yang membuat ukuran kebenaran dengan menunggu orang mati dihidupkan itu kan Anda. Saya tidak ikut bikin ukuran itu. Oh yang ingin bikin Anda kok saya jadi korban. Yo tangekno dhewe wong sing gawe ukuran itu. Paham ya? Lah wong Islam dhewe melok goblok karepe Nabi kon nuruti ben ketok hebate. Lah iku ngajak goblok bareng. Kowe ngaji saiki tak tobatno, nek kowe cek diutek ngono mari murtad. Artinya kan Anda terprovokasi orang kafir kepengin Nabi menunjukno para pangeran nangekno wong mati. Jika kowe bareng Nabi ra iso kok iso kan lebih setengah kafir ora usah ngono ngene carane logika sing bener ngukur kebenaran dengan membangkitkan orang mati itu idenya siapa orang kafir kan kalau idenya orang kafir ya ngene Kanjeng Nabi karek ngene itu kan ide Anda yo tangekno kowe kaya takoki bareng paham ya paham lha iku kowe muslim tenan paham ya? Paham tak maksud itu? Kudu paham. Nara paham, kudu paham. Nara itu paksa paham. Jumatan ini panjang ngotot. Wong sing gawe ukuran mereka kok. Mulane wonten tiyang yo alkologus jenengan kiai dongane mati cek dongane ngene. Ki nek gawe ukuran kiai dongane mati ki dhewe sing nyai. Terus dongam mati. Ojo ngongkon wong liya kon muga dongaku mati ora dongakno kuwi awakku sik. Nah itu tidak adanya. Gobloknya kita ini kalau ukuran dibikin musuh, kok terus kita bingung. Kalau ngomong wong Islam piye to ngongkon apik kok tukaran dhewe saling membunuh ini. Enggak ada ukuran kebaikan manusia harus ideal. Dunia mulai dhisik bercak-bercak, ono saling bunuh, ono zina, ono maling, ono korupsi. Lan nek ukuran kebenaran itu ciptakan orang yang begitu. Ya ora iso lah, ya muni ra iso ya wis biasa wae to ngono dunia. Kok repot, kok napa? Nek kula wis sering disoal, Gus jenengan kiai kula jarang roh jenengan salat qobliyah. Ya salat qobliyah kesunatane dilakoni, ora ngongkon wong liya kok nglakoni. Wis lakoni dhewe ngono ae. Kok repot. Aku wis wong alim nglakoni alim mosok kon salat qobliyah, kowe wis sing qobliyah. Apa kowe sing alim hafal Bukhari? Malah abot kan. Milah jadi, kalau ngapal Bukhari wis salat qobliyah. Ayo, mesti repot. Banyak ulama tugasnya ora oleh qobliyah sering, mari kok darani wajib. Aku salam kira ulama kira untuk tugas iku. Ora untuk tugas jarang-jarang nglakoni sunnah. Jadi zaman sahabat itu ono wong salat duha tiap hari. Diparani Abdullah bin Mas'ud termasuk sahabat senior, termasuk 6 orang pertama Islam dimaki-maki. Kuwi gawe syariate sapa duha kok bendino. Apa kowe ape nandingi salat fardu? Itu kayu paling cepat itu seminggu pisan terus ulang. Dimaki-maki Abdullah bin Mas'ud, mboten bahal Abdullah bin Mas'ud. Dimaki-maki.
Mulane wonten tiyang sing boten nyunatno poso Rejab, ora nyunatno poso Asyura, termasuk Abu Bakar. Jadi poso Asyura disunatno binasi hadisi Rasulullah. Tapi tidak semua sahabat sepakat. Pemenang poso Rejab. Perkarane apa kowe ape nggih tandingan Ramadan. Dhisik ora ana Ramadan, kunna nasumu Asyura. Bareng ana Ramadan, famin nama yasum wa min nama yuftir. Ana sing poso, ana sing. Kuwi sahabat ku anggere wong poso kabeh, ana sing nentang poso. Nek ora kabeh ana sing poso. Jadi umpama kok tapi lu kan sering sholat poso. Mulane kata sing poso Rejab. Mulane kula mboten. Umpama kok do ora kabeh kula nggih napa? Poso. Jadi umpama kok Rukin pun alime kados kula nggih pensiun. Nah boten nggih. Pokoke fardu kifayah ojo kabeh. Nggih, dadi tarife fardu kifayah nak dilakoni salah siji pun gugur. Nak kabeh malah ora oleh. Ya malah kacau kan? Ya kacau to misalnya satu ono mayit mati fardu kifayah sak desa salat jenazah kabeh. Satpam leren, bakul leren, tukang bensin leren. Wah, tukang rumah sakit sing jaga oksigen leren. Kok kabeh salat jenazah. Ora pasien mati kabeh. Ya sokan ana sing wis makoni kok critake krungu ya wis sing ya wis ora usah berlebihan grudak. Ya pancen ngono aturan Islam ngono. Nah, orang Jawa rada kecewa. Kok ora sengkuyungan bareng-bareng wis Islam grudak-gruduk iki malah kacau. Saiki bayangno ae, misale ana wong mati ning kampung 4 jam 8 jam kerja. Kantor pos tutup, ke sholat jenazah, pasar tutup, sholat tutup, mobil-mobil angkot leren kabeh, taksi leren kabeh, muacet kabeh. Perkara nek mau sholat, ora oleh, udah sebagian. Paham ya, jadi agama niku ngoten niku mlakune dawuh Imam Syafi'i kunane kuno iku kesunatan utawa fardu kifayah ana sing nglakoni ya wis, ana sing nglakoni wis. Wis ora usah dijero-jero. Sakniki mboten wong karepe kepengin apa seragam. Jadi zaman bodoh ora ora. Mana Sayyidina Utsman nate wudu ping 3 terus wong darani atmam ta wis kowe wong sempurna mergo wudu persis Nabi. Suatu saat Sayyidina Utsman wudu ping 3. Asak tak ngakoni elek. Dari Sayyidina Utsman, hakadza fa'ala Rasulullah tawaddu salasan wa sintaini wa wahidatan. Aku iku mantune sahabat Nabi. Nabi wudu ping 3 ya aku roh bolak-balik ping 7 ya tau ping pisan. Kuwape sahabat nak ngombe lungguh sik, gak ngadeg. Mergo roh dari Nabi nak ngombe kudu lungguh. Sayyidina Ali depan umum ngombe ngadeg. Aku mantune sering roh Nabi ngombe ngadeg. Kacau. Akhirnya ulama ya. Nah, kowe kan seraro. Akhirnya ulama sak enake dhewe kan mergo. Malah ana keunikan nak ngombe Zam-Zam kesunatane napa? Ngadeg. Lha iku ulama itu butuhe jaga kestabilan, nggih jaga napa? Wong ora ulama sing ngombe ngadeg tersangka. Baru kayak ulama, iku jadi bener Sayyidina Ali juara ngombe ngadeg. Ya pancen yo tenan, kesunatane lungguh tapi ngadeg yo. Oleh. Wudu kesunatane ping 3 tapi ping 2. Mergo logikane ngaten, dawuh Imam Syafi'i, pancen ulama yen cerdas-cerdas. Ulama cerdas. Aku tak pikir cerdasnya ngaten, misale wudu wajib ping 3, ya kan ya, basuh istirahat ping 3, tangan ping 3. Ketika wajib ping 3, syarat sae ping 3 ku sing angka pertama itu tujuannya apa? Bagian dari 3 apa pemanasan? Pertanyaannya dari Imam Syafi'i, umpama wudu ngenteni saya ping 3, berarti sing pertama kan gak ono gunane. Kedua ya ora ono gunane. Bareng ping 3 lagi ono gunane. Dadi artinya nek ping 3 kok ora sida ya ora batal. Lah terus gunane apa ping 1 loro? Lah supaya ono gunane ya siji ku anggap ngilangi fardu. Kedua kesunatan, ketiga kesunatan. Mulane kula nu nak makmum masbuk, misale makmum Mustofa, nek anggere Mustofa salam pertama kula ya wis ngadeg. Sajane kula ngerti ngene iku elek, sing apik ngenteni salam kedua. Tapi ulama kudu ana sing gelem balelo, pokoke anggere salam pertama kudu ngadeg. Nah kula sering masbuk, santri kula katut kabeh ngrimam salam pertama yo ngadeg kabeh. Ya apik nggo tandingan sing ngenteni salam kedua. Mergo pertanyaane ngeten. Sing dadi rukun salat itu salam pertama atau kedua? Pertama, yakin? Yakin. Berarti ketika sudah salam pertama ini imam sudah keluar dari salat.
Kalau keluar dari sholat dia sudah ada imam Anda kan? Kalau sudah ada imam Anda tinggal aja ngadeg apa kok enteni wong. Wong dekne dhewe dada kok. Ya, mulane kula bali lho ngger imam salam yo. Tapi jeneng temu iki cerita hukume tok guling-gilingan. Nak ngono iku hukume ngono iku. Tapi tentu idealnya kalau ngenteni salam. Makanya dari Imam Syafi'i nak salam pertama bar salam kok dekne ngentut. Iku gak batal, perkarane salate selesai. Tapi nak dekne salam kedua malah masalah kan. Berarti dia merasa masih dalam sholat. Ya macam hukum itu begitu ya sudah. Kira oleh protes. Wong logikane jen ngono. Jadi melane nak salam pertama berarti orang sudah keluar dari sholat. Berarti kan sudah ada imam kan? Berarti nak kowe isih nganggep iku imam malah keliru kan? Wong ra salat ya, Bu. Mbok makmumi kan? Ayo kita iki ayo sing fanatik ngadeg persalam kedua. Tapi aja madzhab kula aja. Dadi apa? Madzhab Imam Syafi'i boten madzhab kula. Jadi kan arah anut aku ya bangga Imam Syafi'i. Tapi kan nak mbok lakoni disalahno wong akeh, sapu wae ngakoni kira sama melok-melok pokoke. Nah imam salam pertama itu soleh. Mergo imam keluar dari salam pertama berarti sudah keluar dari nopo? Paham ya? Tapi apike ideale yo ngenteni bersalam kedua, yo wong sapi apike wis ora. Jadi eling-eling kalau baleni malih. Kowe nak bela Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bela nganggo akal. Carane ngene iku, nak Nabi dikongkon munggah langit. Nak kowe iso munggah langit berarti Nabi ten. Mergo aku roh pengumane pangeran nak kowe Nabi. Yo nak saiki sing gawe ukuran wong kafir ya kon munggah dhewe ning langit. Delok berita langit Muhammad Nabi tenan. Wong mereka yang bikin ukuran kok kita yang disuruh melakukan. Fair ta orang itu? Enggak kan? Misalnya kalau pulau di soal, Gus Kiai kudu sugih gak dadi bebane wong. Ya sugihno benang bar. Kok usul tok. Misalnya Kiai kudu zuhud Gus gak duwe dhuwit, sesuk tawakal. Ya latihan dhewe kowe wae sing Kiai. Kok malah ngongkon? Kuwi tunggale misalnya rukun wong lanang kudu dibojo, ya lakoni sik nek iso. Nek ora iso ya meneng ae wae. Kok wong liya dikongkon apa? Ngapun. Lah kita ini sering dijebak oleh orang kafir, orang munafik, mereka bikin ukuran kebenaran, lalu korbannya kita. Kalau kita tidak bisa, seakan-akan yang salah. Ketika Rasulullah raiso terbang ning langit, raiso ngedono pangeran, raiso bareng malaikat, seakan-akan Rasulullah gak rasul, mergo raiso nekakno malaikat. Iku pintere tiyang napa? Kafir. Melanjut wa makaru, makra wa makarna, makar. Jadi mengkafir itu senengane gawe reka. Mulane masyhur Sayyidina Ali nate bacok Sayyidina Umar. Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Niku tahu dipermalukan tiyang Yahudi. Sing ra ngalu ya Umar kok dibacok. Pertama ada berita Mi'raj. Iku wong Yahudi nekani ning Ali. Ya Ali sing terkenal pinter. Ya Nabi sak pinter-pintere Sayyidina Ali kan wong waras, wong bener kan gak gelem bodoh nih. Kena wong Yahudi yo pinter. Bodoh. Ya Ali. Apa? Jadi si kelem angkat sitok. Sayyidina Ali ku gak nyongko nek urusan Mi'raj. Ya diangkat ke Ali. Barang diangkat sitok enak. Yo ora iso goblok. Lah iya ngono jare kancam, maksudnya Muhammad. Ngono sofi hukum. Ngono kancam ngeklaim iso terbang ning langit. Wong kowe dhewe ngono yo ora iso. Tidak kakek ada kurang ajar gitu. Tidak ada kok bisa tok. Ora marem lek iso ngalar Sayyidina Ali. Golek Sayyidina Umar. Ya apa diperlakukan yang sama. Mbok Umar kok mergo wali, mbok muka apa, mbok mergo sira kelakuan Yahudi. Ya Umar, as'aluka amron. Apa petakok kowe? Nek kowe iso jawab ya sahabat Muhammad tenan ora aja. Maka nak aja senteni ning kono. Dibeli Umar mlebu mek pedang. Oh ayam deh. Umar kerti lah karo Ali. Wong ambek wong Yahudi kok mbok jawab. Jawabane wong Yahudi ya pedang iki. Mereka Yahudi itu pinter-pinter. Sampai jadi asbabin nuzule wa inna sayatina la yuquna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Wong-wong Yahudi pikirane wis setan.
Dan kecerdasan antar setan ini menjadi saling melengkapi. Ketika di Nabi wonge lugu, wong lugu ummi maknane keibu-ibuan lugu, wong soleh lugu. Kok kepen bojo sing jenenge napa ummi napa? Ummi. Ditakok, "Ya Muhammad, nak wedhus mati sing mateni sapa?" Ya apa? Ya wajar kan Nabi ya. Aneh mata agama. Sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangan-tangan manusia sing berlumuran dosa haram. Harusnya yang dipateni Allah itu yang halal karena orisinal, Pak. Ono teko elek Nabi. Kaji Nabi yo mental ketemu wong ngoten nang. Cara kula, cara sahabat kan oleh cangkem elek ora Nabi. Yo nak ngono pangan dhewe, selesai kan. Tapi Nabi kan gak pantes ngendikan koyo rugen ngono kan ora mungkin kan. Nah, cara aku gampang menong Yahudi ngono, ya wis nak halal pangan dhewe. Paham? Jadi asbabnya wa inna syayatina iku wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Jadi antar Yahudi antar wong ra bener iku saling goleki satu makalah. Sing makalah iki nanti bisa menyudutkan Muhammad. Zukhrufal qawli napa? Guru sing iso meni. Nah termasuk itu tadi, membuat beberapa ukuran kebenaran. Jika kebenaran ini tidak memenuhi, terus digo alasan mendustakan Nabi Muhammad. Mau Salemat, akhirnya Nabi tenan, wong mati tangekno. Akhirnya Nabi tenan, terbang ning langit, terus kok nggawa stempel kok pengiran. Nah ketika Muhammad gak iso, nak ngono kowe gak. Nah kita sebagai umat Nabi harus punya kecerdasan yang lebih dari itu. Iku mau kita ngomong, ukuran itu yang bikin Anda. Kalau ukuran kebenaran nunggu yang mati dibangkitkan, Anda yang bikin, ya Anda yang membangkitkan. Engko ayo do takok bareng. Ojo kok malah Nabi sing jadi korban. Nabi kan tidak yang punya ide itu kan, ngapain harus melakukan? Lalu jenis ulama itu jadi, mengenai jogeman wali ulama kuat. Ini jadi mereka disebut bahwa ayatum bayinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu mau jadi ayat yang bayinat itu ning dadane wong sing duwe. Kalau sering ditanya orang-orang yang anti poligami, tak kok ingin Pak Bahasa ini masih janggal. Kenapa sih Nabi itu harus menikah sampai 9? Kan kenapa poligami itu sunnah? Meskipun gue rawanillah, gue itu yakin nak poligami itu sunnah. Paling tidak kita masih bisa menjawab. Saiki nak ono bajingan preman, ngeloni wong papat terus duwe anak papat. Babunan papat dia anak 5 berarti 5 ping papat. Piro men? Pinten? 20. Dadi preman kabeh. Sing saleh dibojo sitok, anake lagi sitok. Pomene dikon kabeh. Nah, saiki berarti wong nakal duwe populasi 20, wong saleh loro. Lah iku nak nganti 3 generasi sak kampung sing 4.000 ku dolim, sing 20 saleh. Kowe rido ana kejadian wong saleh meno cerita. Wes akhir rawani wayo lan ku roh carane hujah. Soal rawani ku urusan mbek bojomu ku urusanmu dhewe. Tapi kowe dhe logika hujah ben gak janggal ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Begitu juga masalah ifat. Cawe wedok mbok rabi terus dadi gak zina, dadi wong apik. Berarti kowe ngapikno wong sitok. Iku yo apik, loro luwe apik, telu. Ya wis ngono wae. Tapi niku Gusti nak wayah ucul sitok iku urusan tenangane kok bantah. Paling gak kowe roh kena apa nabi ku poligami, sahabat poligami mergo ngapikno wong sitok wae apik. Apa nek ngapikno wong loro. Apa meneh? Wong diwari hujah wae kok ngenteni wis. Ya pokoke hujah iku logika ke ora usah iso buktekno, paham nggih? Mumpun tak kandhani ya ben selamat donya napa? Akhir. Masa kowe kalah mbek wartawan Republika, wartawan KR. Ndak, saya ini nyata, saya punya sejarah nyata. Ketika Agim yang terkenal dulu kan poligami terus jatuh. Walhasil terus tulisan di media-media nasional itu, kok yang dikritik tidak Agim, tapi tentang poligami. Bahwa poligami itu hanya nuruti seks, hanya nuruti pemuasan nafsu. Dan yang nulis itu tokoh-tokoh muslim, yang mungkin terjebak, nggak tahu permainannya mereka. Walhasil ada wartawan Republika, KR beberapa itu tanya saya, Pak Bahak, saya ini ahli jurnalistik, Pak ahli hukum Islam.
begini loh, kalau Aadim jatuh itu tidak apa-apa, dia hanya seorang Aadim. Tapi sekarang semua tulisan itu mengarah umat Islam dididik janggal dengan poligami. Sampean tahu tujuannya biar umat Islam janggal dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita khawatirkan. Jadi semua tulisan kok kritiknya terus pada poligami sudah tidak bahas. Supaya orang Islam semuanya janggal pada nabinya karena Nabi itu yang diinginkan, Bapak. Sampai mereka mensomasi supaya tulisan itu dihentikan, nanti dihentikan. Yang nulis ya tokoh-tokoh ini. Ya memang kita maklumi kalau yang nulis perempuan anti poligami, mungkin Anda sebagai pakar, enggak apa-apa. Anda punya trauma takut istri, hidup Anda dari istri, enggak apa-apa. Kamu takut itu enggak apa-apa. Tapi jangan hilangkan hujah bahwa itu sunnah. Paham ya? Paham ya? Serane kok terus goblok tak utek. Nek rawani wae urus-urusanmu dhewe, paham ya? Coba sekarang sampean pikir, misalnya saya keceluk Gus Alim, janggal pisan mbek poligami, sak Indonesia janggal. Diam-diam orang awamnya yang imani pas-pasan. Nabi kena dinut sayang bojone. Nah, muni soe karena semuanya enggak tahu logikanya. Coba betapa musibah ini besar sekali, wong Islam janggal ambek nabinya. Coba kalau semuanya terlatih kayak saya, masih orang wani wayo lah, terlatih kabeh. Nulung sitok ape loro. Gentowe anake akeh. Berarti populasine nak wong soleh populasine sithik kalah ambek gendho. Berarti populasi akeh. Ape semua orang ngono tok. Lah nek bayangno, tapi nak akeh bapake Rukin melarat terus gizi buruk kabeh. Sing dolen sehat-sehat. Misale terus kowe bayangno, kok sing mbok bayangno Rukin wong Islam ning Jakarta si sugih rompok Rukin tok ku lha opo lho maksudnya. Kita kan salah contoh kan. Ya misalnya contoh Islam Abu Rizal Tajikar ayo kena lha opo contone amen. Lah kadang ge bantah kok sing bantah nyontokno. Misale Rukin wae apa yo. Terus anake gizi. Lha opo contone sakri tengi lha opo. Enton gawe contoh Rukin iku sopo? Mbok contoh misalnya Said Muhammad walim alama garwane akeh, turunane ya walim alim. Kan gak masalah Syarif Hidayat tuwa, Gunung Jati turunan bojone wakeh, turunane wakeh. Wabe wong alim turunane Syarif Hidayat bojone pirang-pirang. Sunan Ampel, Sunan Bonang garwane ya akeh. Lah opo contoh Rukin barang lho. Lagi pentingnya ngaji, ra iso nglakoni la iku roh hujjah, termasuk sing diwarisno Allah niku Qul falillahil hujjatul baligh. Wala hujjahe Allah diliwatno ulama. Dawe Sidina Ali, aku paling tak kangeni ulama sing marisi hujjatullah. Iku sing iso ngekeki penjelasan. Kulo bolak-balik ketemu ateis, iki ngoten. Buktinya apa kalau Muhammad itu nabi? Ya tak takut. Buktinya apa kalau dia ada nabi? Kalau kamu janggal nggak tahu nabinya, kenapa korbannya saya harus menjelaskan Anda? Wong yang janggal Anda, hilangkan sendiri kejanggalan Anda. Kok malah saya disuruh menghilangkan? Wong kamu yang bingung kok saya disuruh hilangi kebingungan Anda. Tapi Anda kan iman, loh karena saya tahu alasannya. Dan Anda tidak tahu. Masa yang tahu ngalah sama yang nggak tahu? Saya tahu alasannya Muhammad Nabi, kamu tidak tahu. Masa yang tahu anut yang nggak tahu? Mikir deh. Wong nggak tahu kok bangga. Wong nggak tahu kok apa? Bangga. Apa tuh hebatnya ulama kok diikuti? Loh kamu nggak tahu kok bangga dengan pemikiran Anda, wong nggak tahu. Nah, kalau saya tahu hebatnya ulama, maka saya tidak janggal hormat ulama. Tapi saya tidak tahu, ya sudah. Tidak tahu itu sifat naksun, sifat kekurangan. Tahu itu sifat kelebihan. Masa yang tahu anut tahu. Tak warai bicarane, paham? Mulane kowe wiridan ndak ora wiridan cek para pangeran kula. Perkara kula mikir tenang hujjatullah. Ya tenan sampai bojo kula sakit namun kula ndredeg nang wangis dalu-dalu. Gus jenengan istikharah napa ana hadis sing aku gak paham. Aku maknane paham, lafate paham, tapi aku ora paham maksude hujjah Allah piye. Tak istikharah tenan nganti nangis. Kula boten nate nangis ra duwe. Ora koyo kowe.
wiridan dari Allah kepen duwe akeh. Jadi pangeran kok nyaur utang. Pangeran ra melok gagekno BPKB kok kok. Lho sing utang yo sapa, sing nganggo iku sapa? Kok pangeran mbok ora iku. Apa pangeran melok nganggo? Nah kecuali pangeran hukumnya melok nganggo nggo masjid tak dienggo perdamaian dunia iku oleh. Mulane gharim wong sing utang demi kebaikan oleh entuk jaga. Wong utang kan nggo wetengmu, nggo kepentingan, kok iki lapor apa? Pantes ra kula cara diutang lapor pangeran. Mergo tak dakwah, lha utang mbok Gus. Jadi mulane hujai Allah itu penting. Mergo nak hujai Allah hilang kasus. Ojo nganggo keramat karena tidak semua orang mukmin itu bisa keramat, nganggo akal. Tidak semua orang mukmin bisa nopo? Keramat. Tapi nak akal lah anggar wong iso dilatih. Mulane agama iki kaum yakilun di kaum ya, meskipun keramat itu ada bagi orang tertentu, tapi enggak bisa karena ada semua orang bisa, ada semua orang apa? Keramat. Paham ya? Mulane iku masyhur ulama riyen nak debat-debat. Wong Mu'tazilah debat ape ahli sunnah kalah yang perkara contoh turu. Menurut saya manusia itu bisa menentukan keinginannya sehingga dia menciptakan keinginannya sendiri. Buktinya kepen ngadeg kepen luguh-luguh. Ketemu ulama ahli sunnah cerdas. Ya saiki buktekno kepen turu terus turu. Nah, yo ora iso nek iki. Mulane Allah dawuh wa min ayatihi manamukum billahi mana. Ayat kedijayaan Allah malah wong iku iso turu. Pas karep ra iso. Pas karep iso. Piye gitu. Pasti sadari ya disuruh. Mulane ayat terbesar ada Allah iku turu-turu. Ayo jajal wong paling cerdas sak donya. Apa ngadeg-ngadeg tuku wong wedok iso 80 juta sing 40 iso. Tapi nak kon turu ora iso, yakin tetep. Orang kaya bisa apa saja misalnya orang kaya bisa apa saja. Wis cocok ora kon turu. Ora iso. Mulane ora rasane dadi wong alim to kowe iku ben-bener urip pemilu. Yo kowe iso presiden lah itu. Ora kepengin turu ora. Misalnya sumpah digugat wong akeh, ben turu ra iso. Katanya presiden bisa apa saja. Ben turu wae kok gak. Loro kan laras ora iso. Tenang. Nah, wah niku penyakit tuh kategori. Mikir. Lha iku ulama, iso maknani. Lah nek ora ulama kan di antara bukti kebesaran Allah adalah tidur. Malah jangkal. Apa ibadah tidur? Wah, Quran diwaca ora ulama is kacau. Disebut bal ayatum bayyinatum fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu menjadi ayat yang begitu jelas nyata ning dadane wong sing duwe. Mulane Nabi ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul ummah. Wong nak nikah wong wedok sing manahan, mergo aku iku bangga. Pertama kita janggal. Kalau anak akeh piye, ya paling enggak kamu tahu, kaya apa nak populasi ini wong dolim luwih cepet. Wong dolim berdemenan ning Bantul, bariku ning Gang Merah Jakarta, bariku demenan ning Aceh, bariku demenan ning Sulawesi. Anake pating jejer. Sing soleh wedi bojo anake mung sitok. Lha iku nak ping 1000 misal. Wong dolime 1000, selingkuh ping 5 ora 5000. Wong soleh 1000 wedinan kabeh. Anake mok lah anak wong dolim kok yang dolim selingkuh meneh. Wah, populasine bermiliar-miliar kan? Paling ndak kira rawani wayo Allah roh logika iku. Wis akeh tetep rawani ku apik. Mau wis ngadeg kula tak jamin itu bagus. Wis bikin masalah, paham. Tapi kowe roh logikane ben gak janggal mbek Kanjeng Nabi. Niku tok kepentingane ulama iku wong gak janggal mbek Nabi blok kok. Angel temen nerangno kowe. Paham ya ora wani lah ya tak jamin ya. Ya ora kuat barang nak rugi. Dadi rawayo kan kemungkinane loro rawani mbek ora. Terus ana sing kuat tapi ra di kesempatan ya. Wis cek ngono-ngono lah pokoke aja sampai kita didikte anti nopo poligami. Mergo empuk wong Islam janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku sing dikuatiri nopo ulama. Ulama mun iku tok boten ada kepentingan. Nah, kula kok sampean rata kok lah tak terang.
Begitu juga kula sering ketemu santri-santri sing ra diklenek. Kepingine kiai itu duwe keramat. Jadi ben wong kafir wedi. Iku apa padha karo kepingine Nabi Muhammad tuh nangekno wong mati ben ketok hebate. Iya nak ketok hebate, nak terus pikirane wong kafir, lho jebule dikongkon gelem. Ora lara nek jebule jero. Wis dituruti tenan jebule. Wong kono sama ora bener masalah. Umpama dituruti ana keajaiban ya kok dianggap sihir. Padahal kok. Lagi pentingnya ngaji ke ulama. Kula ngrasa taqarrub ila Allah, jenengan iki kudu ngrasa taqarrub ila Allah. Mergo ngerti kun falillahil hujjatul baligh. Jadi tujuane ngaji wong roh logika hukume Allah sehingga taslim bangga. Nah agama ini menempati akal kasta tertinggi. Paham ya? Menempati kasta akal nopo tertinggi. Lan iki ora usah galau suwe menang ngene kula. Nek kepen dadi ahli jannah wae anu tuh. Ulama mboten gadah kepentingan napa-napa. Ya wis ya butuh dhuwit rabi sak kadare, pokoke sak urung. Kita enak mangan kita piring ulama-ulama niki mboten kata-kata. Kita ngombe niki napa? Sak napa? Wa yauma ya'addu dzalimu ala yadihi. Wa yauma ya'addu lan ing dalam dinane nyokot sapa adzzalim wong zalim, ai musyriku tegese wong musyrik. Maknane ten mriki zaman niku Uqbah bin Abi Mu'aidz, wonten semaca Mu'aidz, wonten semaca Mu'aidz. Kana ana sapa Uqbah bin Mu'aidz unatapa iku ngucap sapa Uqbah bin Mu'aidz bi syahadaten kelan syahadat. Dadi nate diambahin maca syahadat. Sumaroja'a mengkon uli mencabut sapa Uqbah irdoan krana muasna nyenengno li Ubay bin Khalaf. Dadi riyen antar wong kafir toleransi. Aku wis Islam, menjen Muhammad akoni bener tenan. Terus kancane ngeneng, bareng ngeneng, galah gak ditu Islam. Gara-gara jeneng kanca, Islame dicabut ya ora gara-gara toleran. Nyongkot ala yadihi ing atase tangan lorone zalim. Najman krana gedun wa tahassuron lan nunani fi yaumil kiamat ing dalem dina kiamat. Ya kulo ngucap sapa zalim, ya letani duh menawa ingsun. Ya ya kulo tambi krana ya letani menawa ingsun. Utaya kulo tambihi krana makna ngelingno itaqat tungalap ingsun mak rasul sertane rasul Muhammad bin Muhammad sabilan ing dalan tori konteks dalan ing juga maring petunjuk. Ya welata dusial ingsun alifu te alifi welata iwatun kegendenan anya ilidofati sangi ya idofa ay walati tegese kecelakaan itu wa maknawi itu hal kati kerusakan ingsun ya welata letani menawa ingsun lam attaqi orang ngalap ingsun fulanan ing fulan manane ubayan tegese ubay bin khalaf khalilan ing kanca aku zaman ing donya kok sial mek kanca salah lan sampeyan kudu syukur nggih di kanca ulama kok wong sekali salah teman ku repot. Saingane masalah duwe api-apian merek mobil, merek HP wis repot. Ketika ulama saingan api-apian para pangeran salah kanca ku repot. Sesuai api-apian awak wis tengkoto ngono juga mau kegiatane senam dari api-apian maco ayo repot. Ora antara juga api-apian seri mobil, seri HP. Kok kelompok sosialita api-apian bojo ngono sing aki-akian bu waduh. Aki-akian pasangan, aki-akian bojo lumayan ono halal, aki-akian nopo? Ngerti. Lakot mergo salah kawan, angger salah kawan kita salah komunitas, akhirnya salah nopo nggih. Salah nilai yang diagung-agungkan. Saya komunitas mobil kan, mobil apa? BMW, aku Ferrari, aku Lamborghini kan begitu. Tapi nek kancanan wong saleh kan ciri tamang saleh ku kancanan wong melarat. Aku di kanca loro kowe di telu. Aki-akian mulang, akhirnya kompetisinya kan dalam kebaikan. Utawa tema bersama itu kok rido ke kodar kesijik gitu. Oh juga keriting yo rido yo melarat yo rido. Akhirnya cocokan apa ri? Terus akhirnya ono sing usul. Oh dibojo elek yo rido. Lah tapi nah. Ya itu pentingnya kanca anggar komunitas latihan rido ya kabeh cerita latihan apa? Rido. Tapi nak kabeh kepingine tomak nggih. Tomak itu melane cukup masalah napa kanca. Mergo wong kabeh tenang akhirat iku sampeyan ketune mergo salah pilih teman. Eling-eling salah pilih teman. Ya le tadi lam atakhid fulanan napa? Khalila. Duwe ketune apa kancanan wong iku. Umpama kancanan iki ra enak. Mane cukup ge salah kanca. Ya wae di kanca permanen sing saleh, liyane go pemanasan go rame-ramenan dunyo. Nggih rame-ramenan napa? Dunyo. Tapi duwe panutan nggih, duwe napa? Laqad adallani anit dzikri. Laqad adallani anit dzikri.
teman-teman nyesatno sapa fulan sing kancane ini zaman dunya ning ingsun nyesatno ani zikri saking eling Quran atau ayat Quran isi Quran. Ba'da ijja'ali sause teko apa Quran ingsun. Ai anrodani krana iso balekno sapa Khalil ni ingsun alil iman sing iman bi lan Quran. Cek ketunku gara-gara nuruti kanca aku wis iman di Quran dadine ora napa iman. Ya gara-gara salah kanca. Nggih tenan deh, yakin dan wong salah kanca ku repot. Kala dawuh sapa wa ta'ala wa kana syaitanu bil insani qadula. Wa kana lan ana sapa setan insani maring manusa. Kula niku ora niki kula cerita pengalaman kula yo kathah kanca kiai ya sebagian yo bener, sebagian yo rontok ora bener. Mulane iku nak cerita kula niku kadang ya menggiurkan. Kowe nak Gus kancanan pejabat, haji bareng pejabat kowe nak wis difasilitasi ono ajudan, enggak menemukan kesulitan sama sekali. Kita sebagai kiai punya nafsu kadang ya tertarik. Tapi bareng tak eling-eling. Itu kalau misalnya komunitas kiai selalu bahas gitu, orang juga akan bahas gitu komunitas itu. Tapi ketika kalau ketemu tiang soleh, ketemu tiang-tiang sing tahajud, kowe nak jenenge tahajud, urip mbek pangeran, sampeyan mati yo ngurusi pangeran ning dunya pangeran. Aku mati ra mbek pejabat, ra mbek kanca. Urip wae boleh wis mau sedih lho. Habis ya ta. Akhirnya katut sing bener. Engko kan nang wong sedunya neh katut kedunya. Ya lumayan kan ana perimbangan. Tapi kula ngrasakno, kula sing wong alim ngrasakno betapa teman itu sering menyesatkan gara-gara gitu. Tapi kula anggere tahajud, anggere pas sampai pangeran. Kula nak badhe tahajud itu katanya ngopi riyen, ini setengah 4 ngopi riyen. Nggih damel piyambak. Bareng ngopi kan ngayal kan, tapi khayalku ora koyo kuwi wis ngayal. Ndak saya ijazahi sampean. Saya itu biasanya kalau setengah 4 itu ngopi dulu terus nulis tasbih. Banyak sekali, mungkin tulisan tasbih saya sudah berapa buku. Yang sering saya tulis itu tasbihnya Sulaiman bin Mu'tamir. Yaitu ya subhanallah bil al-mizan, subhanallah bil as-samawati wal ardi, subhanallah bil amal khalaq, subhanallah wa zinata ma khalaq, subhanallah wa zinata ma huwa khaliq. Itu tak tulis, tak hayati. Yes gitu, akhirnya nikmat. Ketika saya nikmati itu diceritani haji be pejabat itu sudah. Ya ndak anti saya ulang-ulang saya ndak anti. Mungkin suatu saat saya ditakdir haji sama pejabat. Tapi saya tidak tahu apa takdir itu kelaksanaan apa enggak. Semoga ya enggak tahu lah pokoknya enggak tahu. Tapi paling enggak harus menjadi asik opor kenal pejabat. Meskipun saya ndak anti. Karena saya sudah menikmati itu. Gampang caranya kancanan apa itu tadi. Ketika saya belajar Ihya, belajar Abdul Qasim Al-Junaidi diterangno. Kowe ning gardani ibu ya dhewean, kowe sampeyan ning kuburan dhewean, sampeyan ngadepi Allah dhewean, kene ngliwati siratal mustaqim. Wedi siratal mustaqim mbek pangap. Ini temannya pangap. Teman pangape dhewe mikir ngadepi siratal. Kowe iso bertak malaikat mungkar nakir. Saya temannya Pak Presiden. Malah semangat nuduh. Jajal ke kancanan wali, mungkar nakir mikir. Dalam dunia kewalian, saya oleh ra percaya karena ini hanya dunia wali. Artinya tidak ada hadis sahihnya, tapi saya percaya. Karena saya percaya ilmunya wali. Yang bisa menggetarkan mungkar nakir itu wali ya Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu sehidup-hidupnya hanya menyanyikan tentang keindahan Tuhan. Sehingga dia tidak pernah tidur malam karena asik dengan apa? Tuhan. Agar ngantuk nyifati Allah rasido ngantuk. Begitu. Pokoknya dia sehidup-hidupnya itu asik dengan Allah. Mulanya sampean pernah dengar Rabi'ah napa? Adawiyah. Ketika dia mati, malaikat mungkar nakir itu secara tidak sopan cara dene. Takok, marabbuka, pangeranmu, marabbuki, pangeranmu niku. Menangis Rabi'ah, nangis terseduh-seduh. Nangis. Ya Allah, niki wonten tiyang jenengan zat paling zahir, zat sing sak donya kudu kenal, kudu roh. Niki wonten makhluk jenengan aneh. Takon jenengan niku sinten? Kok wae to? Oh, ono wong cek nakokno pangeran niku sapa? Wah. Ya Allah Gusti, saya belum pernah setersiksa ini. Menurut kula jenengan niku az-zahir, zat sing begitu jelas. Jadi tidak perlu dipertanyakan. Niki wonten kawulane jenengan tanglet jenengan niku sinten wae to? Ora tak bingung waktu itu piye. Nah, dene prosedur ae ngadepi. Akhirnya matur pangeran, Gusti niki sepundi lha yo ngono kok takok. Jadi kita warai. Jadi sampean
Kena ape niru Robi Adawiyah ya monggo. Cuma aku niru gawe-gawe tetep ditutup. Karena Anda tidak punya perasaan yang sama dengan Robiah. Hanya cinta Anda kan tidak berpuluh-puluh tahun terbukti kan. Cinta Anda sesaat. Iku wae seneng Allah nggo ngadepi mungkar nakir, tambah semangat mungkin. Nek Robiah Adawiyah kan cinta sejati. Jadi dia ini janggal, orang kok nyebut ya Allah janggal. Allah itu az-zahir. Mulanya dari ahli hakikat maro ausya'an illa waro Allah fihi. Tidak pernah melihat sesuatu kecuali melihat Allah. Mereka misalnya delok bumi ya gaweane Allah, delok Mustafa ya gawe kuat ben delok perkara eling Allah. Lah Allah zat paling jelas az-zahir, zahir banget jelas. Lho barang-barang jelas kok ditakokno Gusti kula kecewa. Teng dunya kok tesih wonten tiyang sing tanglet jenengan niku. Gusti niki kawula jenengan paling aneh sing nate kula temu. Wani iki. Wani kan, monggo dijajal monggo. Jadi kancanan wali di pikiran wali, kancanan wong dolim akhirnya di pikiran apa? Lah nek kira iso kancanan yo sinau kita. Nek ora iso tak sinau, tak obral. Gampang to. Ngaji ning justru nek ngomong lho. Gampang. Rasa podium kok repot. Ngaji ini bagus. Ora usah kenal kula, sampeyan kenal ora urusane pangeran kira ikhlas ketemu lho ning swarga kok repot. Seneng aja apa? Mungkin ada toro, jadi paham. Begitu juga pikirannya Imam Sibawi. Imam Sibawi darani Allahu a'raful ma'arif, ma'rifate isim ma'rifat itu lafaz nopo? Allah. Mergo Allah lafaz paling jelas. Akhirnya Imam Sibawi yang mlebu swarga. Barokah darani Allah a'raful ma'arif. Jadi wong mlebu swarga iku barokah pikirane wali-wali. Disebut al-hujjah, disebut nopo? Al-hujjah. Nggih. Ana jare. Kulo nu tak eling-eling Abdul Qasim Al-Junaidi nang ngendikan yo lucu. Ya ora untuk cangkem elek cara ngawam, tapi dia wong alim, wali ya. Jadi dia ini ora percaya nang wedi pangeran. Misalnya Mustafa kan menamuni wedi pangeran, yo nangis sedhe wedi neraka, nangis. Bariku mangan yo ndak akeh. Bariku ngeloni bojone yo anake akeh. Mulai dari Abdul Qasim Al-Junaidi. Hadza khaufi minka. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Fa kaifa amni minka ma'al amni minka. Kowe eling. Maksudnya ngaten iki. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Lho kula teng donya ora munamuni wedi jenengan ya Gusti, tapi waya mangan. Ayo jajal wong sing istighosan niku. Dielingno dosane nuwangis kabeh. Bariku ngentek sego. Wis ora usah munafik, iku biasa mawon niku mboten F kok. Paham? Istighfar dielingno dosa nuwangis kabeh. Bariku disukui mangan tek to. Iku ora M, tak ulang-ulang ora M lho, mboten celok. Ya tak yo status. Iku daya wis cek inane Gusti, kula munamuni wedi jenengan ternyata nak mangan yo entek akeh, yo duwe anak akeh, yo macam-macam. Lho munamuni wedi kok sing kenikmatan jalan. Terus fa kaifa amni minka ma'al amni minka. Fa kaifa farohi bika ma'al amni minka. Jadi hada farohi bika ma'al khaufi minka. Fakih farohi bika ma'al amni minka. Nak teng donya kula ora jelas mlebu swargane, mongan mangan. Kowe agak jelas swargane to, tapi wae mangan, mangan. Wae kelon ya kelon. Wae guyon. Tapi tetep munamuni wedi. Wedi neraka, wedi pangeran. Ayo sing ngaji ning kene kabeh wedi kabeh pangeran, wedi to? Wedi neraka. Mangane jalan ta mandeg. Kelone jalan ta mandeg. Gusti, lha niku sing mari termasuk Abdul Qasim Al-Junaidi para pangeran. Gusti cek rahmane jenengan, medhekno kula kabeh teng neraka, tapi kula tetep iso nikmati jenengan teng dunya, iso mangan, iso ngombe. Kaya napa nikmati swarga, wis ana jaminan aman saking azabe jeneng. Mulane nikmat sejati swarga mergo nikmati plus ada pengumuman tidak akan lagi ana bendune Allah Subhanahu. Tapi dasar wong swarga yo ana raisane wong manusa. Madarani goblok walat yang wali swarga kok ora goblok. Ahli swarga niku ora ampun untuk bojo kathah. Mergo sebagian ning donya ora wani wayah wae dadi mengke terus. Kan jare wong lanang sitok untuk widadari bro. Bro.
Satu yo 70 jadi Mustafa itu. Jadi cita-citane 70. Oh, tawangane khusyuk ngene cita-citane. Jadi gaya tok dan khusyuk gaya tok. Tetep cita-citane ngeloni umroh. Lah iku kalau wong 70 mesti wis mangan-mangan ngono. Ana pengumuman kok pangeran, ya ahlal jannah. Apa kamu itu punya permintaan? Iku ahli jannah ora iso mikir ya Rabbi, saya itu mau minta apa lagi? Kita wajahnya sudah putih, alam tuh bayit wujuhana, kita sudah ganteng semua, gak beriting itu kok sampai kabeh. Terus juga kok napa malih, bojo nggih mun kata macam. Terus dawuh Allah, saiki tak umumno, nak kowe ku tak ridani ora bakal tak benduk. Lagi wong sak swarga sujud syukur seneng ra koyo senenge saat itu. Ternyata bertahun-tahun dekne kelon mangan gak sadar suatu saat diusir gak mikir dekne. Wong urung diumumno kemungkinan diusir kan lagi dipikir. Kalau Gus Warko kelon mangan ngono. Bareng dilekno pangeran saiki ukhillu lakum ridwan iki saiki tak ridani. Fala asqatu alaikum ba'dahu abadan. Dia ra bakal tak bentuk. Ya Allah Gusti wingi-wingi ternyata kula salah. Wong urung tok legalitas. Tapi Allah maklumi. Paham ya Allah napa? Maklumi. Nah jeneng kelakuane wong nggih ngoten iki. Ana iki dilebokno swarga bleng wis lali gurune, lali nabi langsung. Wis langsung. Wis parah. Mulane masyhur ning dunia kewalian niku nang kitab-kitab wali kados teng Ar-Risalah Al-Qusairiyah, teng kene kitab Hikam Abdul Qasim Al-Junaidi wali-wali sowan pangeran dipimpin Kanjeng Nabi. Ditakoki antar wali takok. Sim, mereka Abu Yazid, sim, lanti umatem kok dhewean. Iya sih, padahal wong sing seneng aku kudu mlebu swarga. Terus Allah dawuh, umatem iku ngibadah be aku yen kepengin mlebu swarga sing penuh widadari di pakanan. Mereka yang pawon di swarga iku do mangan. Lah nek kowe kekasihku mergo cita-cita mlebu swarga kepen ketemu aku yo pengen ngene. Ya udah. Ya, tapi kan sesuai rencana, memang inginnya itu ya sudah. Tapi alhamdulillah pangeran itu orang tersinggung. Wong mlebu omahe pangeran ora pamit. Ya ora tuan sik kok dibarno. Lho iki atangke. Lho cara aku sing dowo mata usir. Lha iku gak ana riwayat pangeran Ya Abul Qasim wong-wong iku cita-citane swarga iku mangan-makan. Mulane ora wor kuwe iku do ning pintu ning pawon-pawon napa. Swarga. Tapi cara kula mun saedah bagus. Cuma cek ra sopane maksud mun dulu. Mane lewat ngaji niki kula suwun ana ijek sadar eling lho. Pokoke mlebu pertama niku Gusti kula madosi jenengan badhe nikmati swarga. Tapi nek wis ora kuat ya wis wes susunudone be pangeran, nek iki wis ngempet rawa ya wis wedi bojo macam-macam sing donya wis ngempet melarat ya macam-macam wis. Paham ya terus mlebu swarga ya kelas-kelasan. Iki cuma nggih wae kula pesen. Wong nak kancanan wali. Misale kira menangi Imam Ghazali, Abdul Qasim Al-Jilani menangi karyane. Ono ora iso ya takok ulama. Kula gak ada naskah wali itu banyak. Di antara kitab Tabaqatul Awliya karangan Imam Sa'roni. Imam Sa'roni itu muridnya Imam Zakaria Al-Ansari. Makanya banyak Kiai Jawa jenenge napa? Sa'roni karena dulu ada wali kutub namanya siapa? Sa'roni. Saya punya naskah beliau itu banyak sekali, tidak sekedar banyak sekali. Namanya Tabaqatul Awliya. Jadi kelasmennya para wali dan itu enggak ada nama Anda di situ itu. Itu ada. Jadi wali orang kelasmennya kan. Wali sangka ulama misalnya Imam Syafi'i, Imam ini wali dari kelas kutub ini wali Abdal ini. Saya tidak tahu kenapa nama Anda ada, tapi saya yakin beliau bikin itu tidak karena sentimen. Jadi yang tidak masuk memang ya tidak masuk, memang yang tidak masuk. Nah teman-teman, caranya roh ya Gus, mereka itu orang-orang khusus yang punya kriteria, ya karena mereka punya aturannya sendiri. Tapi yang saya itu saya tidak peduli dengan keramat-keramat wali itu tidak peduli. Hanya tidak peduli itu tidak penting untuk cara kita beneran Nabi Muhammad. Yang penting adalah cara berpikir mereka, akal mereka, cara mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang saya kira. Itu tadi misalnya Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid, itu tiap mangan ngendikan ngeten. Gusti kula seneng jenengan niku wajar. Wong jenengan sing ngekeki mangan kula.
Jenengan sing ngekeki tempat kula, ngekeki nikmat kula. Dadi kula seneng jenengan iku wajar. Sing boten wajar jenengan kok seneng kula, padahal jenengan enggak butuh. Loh Allah itu tidak butuh kita, tapi Allah mencintai kita. Loh coba Allah ngasih kita makan tuh alasannya apa? Allah tidak butuh kita. Loh kayak ngekei mangan buruh butuh pekerjaannya, ngekei mangan bojo kayak butuh ngeloni. Wong ra butuh kok ngekei. Coba baru kayak saya baca itu, cinta saya sama Allah itu menaik mungkin 1000 derajat. Karena saya kagum sama Allah, wong nggak butuh kok ngasih. Coba Anda pergi ke Jakarta, kenal orang yang nggak butuh kamu, dikasih 1 juta, aneh kan? Nggak butuh sama sekali sama kita. Allah itu nggak butuh sama sekali sama kita, tapi ngasih. Dan pikiran itu kita temukan dari naskahnya para. Ya aneh tuh, kan ora butuh kok. Lah nek kowe menawa seneng pangeran, terus gua anggap itu ibadah tertinggi, ya seneng pangeran ibadah tertinggi, tapi ono wajare, pancen ke butuh ora. Kayak kowe seneng wong ayu kan wajar pancen ayu. Lah wong ayu seneng ruwet. Semper mesti kan aneh. Lah Allah itu zat sing paling bener, paling hak, paling waras, paling bener, paling kabeh, ora butuh kowe ngekeki, ora ono liya kecuali saking rahmane Allah Subhanahu. Coba kita baca ya Rahman ya Rahim tiap hari, tapi tidak bisa kita mencintai Allah secintanya Zakaria Al-Ansori, Abu Yazid Al-Bustami, karena mereka punya hujah, punya apa? Ya di antara hujah ini wong jenengan ra butuh kok nyuka. Lah kowe tak korup nang nganggo caram dhewe. Mocone banter-banteran aki-akian. Nah, bar iku mangan akeh. Ngono kok. Dadi ilmu. Jadi itu harus ulama sing ilmu iki. Ya, tapi wong di kekurangan sing ulama ra iso wiridan. Nah, akhirnya dikritik. Natane ra kuat wiridan. Suwe jare sing ulama, kowe wiridan kowe seneng pangeran ngono-ngono wae lah iku sudan wis. Ora usah melo-melo. Pokoke sing ikhlas nek dikritik wis meneng ae, kok cocokan sing mlebu swarga endi. Mboten mau tantang ora penting. Adu argumentasi tentunya mboten napa. Bon nggih, eling-eling dadi salah teman, salah pemikiran itu bahaya. Mergo tiyang teng neraka jengken gedune napa? Ya letani ya wailata letani lam attakhid fulanan khalila laqad adzallani 'ani dzikri ba'da idjan wa kana lan ana sapa setan insani mari manusa il kafir itu sing kafir khudulan iku seneng nginakno maksudnya seneng menyengsarakan bi ayat rukahu gambare arep ninggal sapa setan ku ing wong dolim tapi sakwise ditinggal wae tabarru alan dada ya utawa napa lebaran sapa setan ning sanggung dolim min balak nalikane siksa wa qala rasul ya rabbi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi